budaya kakung dalam tidak satu kinamatan. Mereka barisane dening para kadang putra gambaran kudoke pangcacepan tenang sakembaran gambaran prajurit saking Bantarangin Prajaban Marapodo Keloro Semandono kabegal dening Prabu Celeng Srenggi sakembaran pramila kados mediki parahipun emi kita sarga ngaturaken sugeng pinarak gambar seneng atas titipunanipun pagendaran kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi agenipun dening para kadang putra ngatur panglipur ingkang saged pinanggih rahayu kalih saking sami kala ing pasana para tantama raga sampeyan putra maksara magita ing baris bayak siap siaga